Ya, ini juga ada permintaan lagi Mbak Elisa tadi sudah masuk di WA apa ya? Iya, ini lagunya apa ini Mas Aki? Ya, ini lagunya duet kayaknya. Apa ini yang minta Sinoman ya? Ya. Sinoman. Sinoman terus. Sinoman terus. Ya itu tukang syutingnya, minta lagu Aja. apa Mas? Aja ditawani. Apa? Komen. Mungkin mau duet, biar gantian yang nyoting. Duet mau duet. Atau Mbak Elisa mau manggul itu kamera. Nanti jenengan saya nyanyi ya. Iya. Gantian. Mbak Elisa mau Saya jadi tukang mau syutingnya. manggul atau dipanggul? Mau dipanggul. Mau dipanggul Mas, mau dipanggul ini. Gimana? Apa iki sak tenane Mas Geri. apa dik takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangismu Becike kowe lunga saka uripmu Mari basan grangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu sakno sakno iya. RSA Production Pandawa Professional Audio Multi Jaya Video Shooting. Opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya Boten Mas opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumo ing pinggir segara. Seseneng jero dada pancen ngalekake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe ojo selak batenku marang kahananmu kan Mas pupu sing rasa tresnoku. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadung rasaku Kang Mas rungokno tangismu Becike kowe lunga
ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumo ing pinggir segara. Wah, segara Sesat ning jero dodo pancen ngaleake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe ojo salah batinku marang kananmu kang mas opo sing kroso tresnoku. Mas Agi apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. wis kadung rasaku mas rungokno tangismu dadi eko wong saka uripmu Paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. iki wis tanganku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu yen Satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. wis kadung rasaku mas rungokno tangismu dadi eko saka uripmu Paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. iki wis telanku pilihane wong tuamu sepurane yen gawe lara atimu Sepurane yen gawe lara atimu. Terima kasih. Buku sing nelongso sudah. Ini merupakan salah satu lagu permintaan dari Sinoman Kakung. Ah, Yang Sinoman tadi Kakung. sudah WA. Sekali